Nggo sik to, ten rasa kesusu-susu to kowe. Lho, aku saking senenge lho, Pak. Iya nek dirembuk rombokmu kuwi. Ben mbokmu sik omong. Lah mbokku ra cethol ya omong kok. Wah, kok Aku yo bingung iki wis tiwas tuku apa-apa wis nembung karo kiwa tengen wis arep rewang barang lho Pakmu. Dan Am. Dan Minten. Hei. Kene lho. Alon-alon bapak tak kandhara kowe ya. Omong. Oke, marek ya omong to, Pak. Iya ning tatanen atimu sithik. Loh, aku wis siap dadi manten, Pak. Sik to ten. Aku mau rak diundang karo Kanjeng Adipati. To. Kanjeng Adipati Trenggalek iki ngendika Jane ngopo to Pak anu mimik dek mimik. lho iki syaratanku rak ngono to bone wah. Oh iya. Piye to, Pak? Mbone omong iki caltul dasus ngono lho, Pak. Anu dicepake sik atimu yo ten, dicepake. Atiku nang arep ora nang iya. goger. Dan Kanjeng Adipati kuwi ngendika Ndika napa? nek nggonmu arep dirabi karo Den Mase Brata kuwi Sido ta, Pak? Sesuk tanggal iki sesuk nanggep wayang. Nek rasa aja ki geter Pramuji Widodo ya, Pak, dalange ya. Dalange Keswan Dwina wae kang wae. Oh, ya. Oh iya. Iya. Terus sesuk aku ditanggap ke Jadilan, to, Pak. Ya ana nek nang kene ana tayo, barang ngono kita, Pak. Ndang tok Pak gek di. Lah iki arep ngomong wae aku arep ngomong wae ora iso dilareni. Yo ditek ngono lho. Gek tercus ngono. Jane ngono apa to, Pak? Kowe aja medhot omong aku to, Ten. Lah piye? Kanjeng Adipati kuwi ngendika nek kowe iki diwulungke nggonmu rabi karo Den Mas Brata. Tuh. Saya sabar ya, Ten. Maksudnya piye, Pak? Hah? Maksudnya Karo piye? bapakne kok kaya Dadine kok sing ngomong sapa, Pak? Kok wani-wani batalke iki? Sing marek batalke sapa kowe kok, Pak? Hah? Dan Seneng banget malahan. Ni Piye? Bapake ra kaya ngono. aku ki ora goroh. Lah aku ki gunane Karepmu piye to, Mbak? Kok karepe panjenengan kok karepmu. Panjenengan sapa? Lah iki simbokmu kae bapakmu Lah, lho. sing marake wurung ki simbok karo bapak mesti ha ta? lho ora. Wani apa piye saiki iki, ha? Awake ngono, Pak. Aku ya wedi iki. Ah iki nek nesu medeni kaya babon angkrem ya. Ngene ya ten iki kok ora kok kepiye-kepiye. Iki berarti duduk jodohmu kaya sing tak omongke jodohmu, mau. lho. Ora sida ki sing masalahe apa? Lho, bapak yo. Kabeh kabeh wis Bapak tak cebol njayuh lintang lho ten. cebol sapa sing cebol? Cebol. Piye Pak iki? Lah ya aku piye aku. Lah nek kendikane Kanjeng Adipati kaya ngono. Nek ora dikeparengake awak dhewe iki ya mung masyarakat biasa rakyat jelatang ngono lho ten. Kuwi tenan ya ten Kowe sabar. kudu dipresake wae apa, Pak? Tak presake nang puskesmas. Ora sah. Puskesmas bae. Iki ning ngene iki sanane, Mbok. Aku tetep kudu goleki Den Mas Aja Broto. aja ngono kuwi. Den Mas Broto kudu tak goleki nek ngene iki carane. Sing sabar. Ten. Sing sabar ten. Nanti Den Mas Broto. Kowe sing sabar ya ten iki untuk jatahmu pancen kudu direwas Weh. Broto dadi Den Mas jatah. Broto kudu tak kawini. Ah, iki Den Mas Broto. Den Mas Broto ket mau tak goleki kok ya nang endi ta Den Mas? Apa ten? Apa ten? Aku rak ya sita. Kula menika rak nggih siap menikah kalian panjenengan to nggih? Musik to. Lah, Ono rembug iki dirembug wong lagi ketemu kok menikah. piye ta, Mbak? Aja ngono ya. Wong iki wis radeng lho. Iki jane iki Mas Broto apa Mas Brot? Ya sak karepmu Nek saka ciri-cirine iki onone ya ming iki. Saiki ngene Iki lho. wis tak ganteng-gantengke. Den Mas, kula menika rak nggih sios
kanu sesandingan kalian panjenengan to Oh, nggih? sido meng sanding. Iya, sida si mbok ki piye? Meng sanding, meng Yo, sanding. sithik meng sanding kowe kok ya sido. Maksudnya Aku ki mau rak saka kadoan lah ngelak lah iki aku golek wedang, tulung cepatno. Om ajeng mi. Heeh. Mi napa? Ayo apa saonone? Ngunjuk napa? Saonone sing penting iso susah. tombo ngelak ngono lho, ten. Endi meleke sapa? Iki mimik nganggo antene namung ngunjuk teh nggih, Den Mas. Monggo mang ngunjuk. Ya wis cukup. Wah, Loh, Jan. kok ra sida Kowe dimi? kuwi wong wadon apa wong lanang to, ten? Lah pripun to, Mas? Lah kok ana njaluk wedang kok tok penekke degan iki, kowe iki wedok apa lanang jane? Aku njaluk wedang kok tok penekke wit kambil. Lah, kula gak nggih saged menek kambil. Aku rak ya ora iso nampa katresnanmu Iki to. karepmu koncope arek kepiye, Kin? Lah ya aku ora iso nampa katresnanmu wong-wong wedok kok kaya ngono. Kose, iki aku urung sida gandrung kowe aja mbadarke dhisik tak andeni. Oh ngono. Den Mas, Oh piye? jarene si mbokku, aku iki arep sesandingan karo panjenengan. Leres to nggih? Iya leres. Panjenengan ampun mancing-mancing lho Raden, jenengan sampun dipun jodohaken lho. Ampun ngaten niku mengke ndak dadi remen melih niku suminten. Iya. Saking tresnane kalih panjenengan lho Raden. Iya aku jane iki ya ora gelem ning nek diceraki ngene iki ya piye to ya? Adine. Kamangka kowe ngoyak aku to iki? Mama. Lho, Gawat iki nek kaya ngene, Pak. Mbokne endi yo? Angel. Hangu jimat. Den aja kaya Mas, ngono to, Ten. panjenengan tangane mbok madhem mriko. Dipun ngenten iki lho. Dipiyekke. Dijejeke. Iki wis jejeg e ket mau. Kuwi iki kurang jejeg. Ket mau iki nggon aku jejeg gejejer, Ten. Oh, wis ngejejer ta? Wis. Agawe. Aduh iki arep tok kabake to, Ten. Niki juk dilebokke ngenten iki blesek. Oh, Terus dadi ngene iki rak ya nek mantenan ngene iki to nggih. Ora meng kuwi nek aku jane. Lah, maksudnya piye? Ayo ora gelem aku ki wis ora iso, Ten. Ra iso mergane napa? Mergane ya aku ki ora tresno marang sliramu. Masalah tresno, witing tresno jalaran saka kulino lho Den Mas. Ya aku kulinone kan ora karo kowe to, Ten. Mulane saiki dikulinekke. Ya ayo ning ndi? Ya yo cepet yo. Ora, Ten. Hah? Aku tetep kudu tetek ora gelem. Agawe karo jiting kalih Wis to aja tok terusne. Aduh sing lara nggon ngendi? apa kang si Wis aja ngoyak-oyak kaya ngono to, Ten. Aku arep krono, Ten. Nadia. Malah repot iki. Ya rene, Pak. Kene Pak Lurah iki donge aku wae jarene. Aja, Ten. Upama mundut kenapa kok gumuceng lho Den Mas? Ya aku kelingan sing ora-ora nek ngono kuwi. Mbok mbangane timbangane kelingan sing ora-ora Mbak. Yuk yuk. Ora, Ten. Ayo dilakoni wae. Sedilit mo. Ora, Ten, kejaba engko bar wayangan. Nah. Bar wayangan maksudnya piye? Piye, aku ki ora gelem, mula aja tok peksa to. Kula nika mboten maksa lho Den Mas. Napa ngangge cara alus? Arep colo alus ya ora gelem aku. Kasar ya ora gelem. Dinapakke? Geret wae. Aja ya. Para tamtu tak tu Pai. pai. Oh, turuti Ya, to. ya. Ora. Ayo.
Moh ten. Ora kaya ngono to. Ruti. Iki akeh piyayi kok. Kowe arep nuruti apa aku ya tetep ora gelem ya. Ibarat awang numpak. Lah, tenan to? Tumpak-tempakan yuk. Moh ten. Cedilit ta. Ora iso. Ibarat wong numpak aku. Perahu. Hah? Numpak perahu. Numpak perahu pak aku. Bar numpak perahu njur numpak kowe. Iya, Ganas ayo ora ini. apa-apa. Kowe Ora, sing tak ojo. kepingini lho, Den Ojo Mas. ya, ojo ya. Aku ki meng legani marang atimu wong ayu. Ya mbok ayo nek dilegani mbok sing tenanan aku nek carane wong Inggris wong London ki I love you. You. I love you. Yes. Yes, I'm coming. You love me. No. Hah? No. No piye? Saya enggak kumeng. Kamu kesini. Gobek saya. Ora kaya ngono to, Den. Aku. Lanjut terus kula menika panjenengan menika dosa lho. Loh, Nek jenenge kenapa? nampik tresnane wong wedok kuwi dosa. Aku ki ora teges nampik siramu. Lah nek ora nampik ya ki ayo piye carane nang kaude ngono lho. Ya ngene ya. Jenenge katresnanku iki ora kena dipeksa, Den. Lah, Arep kok sliramu kuwi ayu, aku ya ngakoni yen kowe iki ayu ning aku ki wis duwe calon dhewe. sapa calonmu sapa? Calonku ki cempluk. Endi jenenge cemplok gonen rene? Nah, aku ya cempluk yo kah. Endi gonen rene? Tak ndelok sing jenenge cemplok ki kaya ngapa? Ayo ya. Ayo za sing endi? Maksudnya piye? Kae lho cempluke pojok dhewe kae lho Aku cempluk. lagi arep ning omahe cempluk lah ngelak terus mampir ning nggonamu iki mau ketemu kowe ten. Dadi cempluk isih ning omah. Aku ora peduli kowe arep karo cemplok, arep karo si Paijem, arep karo si Juminem, karo sapa. Sing penting aku tresno karo kowe, Den Mas. Iya kena. Ya kena ya. Tegese iki kowe kena tresno karo aku iki kena. Ning aku ora tresno marang sliramu. Mbok tresno sedilit wis. Engko nglegani atiku iki lho, Iki Den mau wis tak Mas. legani. Piye carane ning legani? Ayo kuwi mau. Endi? Sing tok slepke mau. Aku kurang nek meng ngono kuwi. Aduh piye ya. Gelem ya, Den Mas? Ya jane gelem. Lumampah tanpa walah Wis ya wong ayu. ing madyaning jala niti madhep rene to Ora iso ya. madhep rene dimatke raiku Wis ket mau aku. sing kuwi. suwe Aku wis ra iso suwe. piye to Den Mas ngematke raiku karena cinta itu datangnya dari mata terus turun ke hati makanya dari itu kamu harus melihat mata saya biar kamu jatuh cinta lalu turun ke hati. Iya, aku ki jane seneng ning senengku ki piye ya, Den? Nah, ngono lho. Kakang Adi. Kakak ngadi sapa? Adi Sandirono Asandirene. Maksudnya piye? Lah kowe iki angel banget ya. Aku ki wong ra tresno kok tak peksa ngono lho. Ya nek aku terus aku kan kepiye? Ya kena ning aku ki ra Kena orang kena kok Urung po? urung. kenake yo. Yo. Aduh, iki piye ya? Wah, iki bertolak belakang karo atiku jane. Lah ya piye? Teman. Wong gelem kok kon ra gelem. Ya ayo to mulane. Ora, aku ora gelem, Ten. Angin Ora kaya ngono kuwi to. kencang ning pagu lingan. Madhep rene to. Mbak, iki mau temah apa? Temah gonjing. Oh, Lah? ora krunguku sing liyane. Ora usah liya-liyane. Kowe kepengen karo aku apa piye Pak Dalang? Ora. Ora. Den Mas, Iya wong ayu. mboten purun saestu. Saestu. Saestu piye? Aku ora gelem, Ten. Saiki
jajal celukan sing jenenge cempluk. Gonen rene. Aku tak ndelok. Ora ana cemplok-cemplok, pon kula aturi kondur mawon nggih Den Kok Mas. kondur piye, Mas? Ora iki wis kesempatan terakhirmu saiki, iki wis wayahe iki Den Mas arep dadi nggone cemplok. Ora wong iki ndekku kok. Wis iki, aja diarep-arep kaya ngene iki. Mbak, kowe arep gelut karo aku piye, Mbak? Aku mati. Iki wong wis dadi duwekku, Den Mas. Piye? Pak, Jenengan mbok ampun ten pundi-pundi to nggih. Pak. Kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho, Iya Den bener, Mas. kowe tresno marang sliraku ning aku ora tresno ten. Mbok wis secilit wae jenenge tresna kok jalaran saka kulino. Kok suwe-suwe dadi tresna lho, Den Mas. Aku ora iso tresno karo sliramu ten. Kudu tresna. Ora iso. Kok nek nampek sesuk bakal ditampek genti lho. Ora apa-apa, iki tak niati. Aku Niati ki- piye? Niati piye? Niati aku tresno karo cempluk ten. Ceplok apa seminten? Cempluk ten. Seminten apa ceplok? Cempluk yo. Aku njaluk Seminten apa ngapura ora iso seminten? nampa sliramu. Hah? Aku ora iso nampa katresnanmu. Kok ora iso ngapa? Loh. Kok malah kowe nampik aku? Kaya ngono, Kok ora iso lompat? Kakek Apa? iki Hah? iki. Aku Kok iso? Ah, saiki diwalik wae apa piye? Dibalik piye? Rumangsaku ket mau ngoyak aku ki ora gelem. Ora gelem ki sebabnya apa? Ngapa iki bapak iki? Karepan karo aku, ha? Kowe sing mana yang gagal? Sing galak Sing to, mana yang Pak? gagal? Sing mana nggogolke pernikahanku ki? Kowe sing galak to Pak Warok kok kaya ngono. Miten, Apa? kowe iki wong wedok. Terus ngapa? Kudune ki mulan kowe iki wong wedok. Wong wedok trengan. Lah bapak Saru isin. Bapak, Kudune ki wong wedok iki tunggang gawe remah, munggah gawe wong lanang. aku ki anake sapa? Anakku, Lah ya turun sapa? turun mbokmu. Ya turun kowe barang urunan melu urunan to. Separuh-separuh. Pokoknya aku nek kepengen kudu oleh, Pak. Nek ora oleh, kowe tanggung jawab. Nek ana apa-apane saka aku, kowe kudu tanggung jawab. Mundur. Mundur. Arep ngapa? Arep edu. Den Mas Broto. Iya, piye? Kula suwun jenengan sakniki lunga saka kene. Aja dikon lunga. Iki ki ndekku. Minten sing ngeling to. Kowe ngeling yo to? Lah iki ki ndekku. Sumi. Sumi Iki kok aku Sumi. tak lunga sik Sumi ya, ra bandhen melu. aku dikon lunga karo bapakmu, Sum. Aja Sumi ra Wis melu. aja dadi atimu ya, Sum. Timbang Broto tak pateni nang kene kok. Piye to? Wis Broto tak iki lho. Aturi kondur. Kula aturi kondur nggih. Den Mas kula aturi kondur nggih. Ayo tunggrang. Ayo tunggrang ta. Tunggrang ta. Ayo. Malah delok. Brotone wis lunga. Kene iki le bengok tenanan malah delok. Baleni kene. Ah, wis Piye to? pahit Wis muncak-muncak ya, Pak. cae. Kon baleni ya angel nek kaya mau ya. Cek. Wis klimak era. Iki ndekku. Heeh, aku namu. Baleni klimak meneh, Iya. Pak. Iki wis beda cerita. Piye to? Dibaleni gelem iki. Heeh, iki ceritane beda Iki aku. nang kono wis mikir getun. Aku nggonmu peken. Iya ya. Ayo Seminten. dadi apa? Saru ning ngene iki. Saru piye? Kuwi lho sak resmi karo Den Mas Broto. Hei meneng apa? Anane aku ki ya mergo saka saru tak ndeni. Lah niki patramu ra kaya ngono. Mergo saka dikatukke ngene Hei. mau ya. Heeh, bener. Piye? Aja digawa lunga kuwi ndekku. Heeh. Broto, lunga. Engko siki aku rung tutuk. Kat. Sabar Pak, kurang Aku wis lampung kok klimak. dene. Aku wis Iki lali pokoke meneh. wis karo aku. Kene mau tanganmu ngene iki. Heeh, wis bali Ayo kenceng meneh ngono aku. Selep-selepke meneh. Oke. Kena urung iki, urung kena. Apa to, Pak? Iki ki wong Hei. Iki Iki ki wis Dek. didugani Kanjeng Adipati ki aku. Kok didukani piye to? Iki ki wis dudu hakmu. Hale. Kowe Piye, iso Tan? lunga, kowe nek ora gelem lunga, Den gelem Mas. nang Aku kudu lunga ten. Aku sayang kamu. kowe Den lunga Mas. cara. Ning aku ora sayang. Aku I love you, Mas. Ning nek tok gathuke gelem aku. Ya ya. Ora iso. Lunga. Kula aturi kondur Den Mas, Yo. kula aturi kondur. Den Mas Wis. aja gelem. Lunga. Jaluk ngapura ya ten. Aja Den Mas Aku aja. ora iso nampa. Den Mas. Aja Den Mas.
tambahi 500 aku edan, Pak. Nek gur 400 durung nganti edan, Pak. Sik edan sapa? Joget tangguk. Ora apa-apa nek joget tangguk ya. Den Mas. Ah, Den Mas beratan nang kene. Ayo Den Mas. Ayo joget karo aku Den Mas. Bubuk sik nang kamar yo beden. Hah? Saya ngeleng yoten kowe bapakmu kae lho Den Mas Broto kae kae. Lha lagi udut. Oh, Den Mas Broto. Lagi udut. Metu ra, metu ra. Ayo ra metu aku gak rono. Wah gak ra ono duit e. Den Mas Brata. Aduh kowe wis ana sing duwe yoten. Dibuka. Buka. Cecetan terus iki. Karo sapa? Romintan. Wis iki ah. Pak wis yo Pak yo. Wis. Mpun nggih. Wis. Wis saiki bayaran Mas Gade. Oh, lah Sik. aku cetak. Wow, pono. Nya bayaran yo. Wayah bayaran. Solikin. Nya. Aku. Ya. Kowe njaluk tantuk nek. Kok aku gur 100. Lah yo domdel. Domdel. Mak tambahi, Mak. Wah, aku kesel lho, Mak, muka-muka lho, Mak. Iki marah ngelak lho, Mak. Wis ki omong sa, aku tak ngombe sa. Lah ya ngombe ya. Wis iki arep maju ya, karo maju ya nyanyi apa sing dereng diaturake napa? Niki tesih enten Tiwul Gunung Tiwul Kidul. wonten, wau nggih podang kuning wonten. Ninggal katresnan wonten. Mbak Ayu, Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Apa Gunung sekarang Mbak Kidul. Orisa berdua? Berdua Mbak Orisa sama Mbak Ayu, Tiwul Gunung Kidul. Den Mas Brata. Wes, wes. Nek karo iki ra apa-apa kekep-kekepan ya. Den Mas. Ora mental. Aku nyuwun mik Den Mas kok mik. Banding-banding lah ya padahal padha. Alah. Edan e. Malam ini Mbak Tati ora kejan. Tapi Kualitas. nek wis kebacot dhuwur iki dadi wis ra eling. Railing. Sumintene railing pisan. Wedoke digasak. Mbak Tati ini betulnya ketemu ngasolikin apa to Sang? Mau wis Njaluk ngene. gelem dirang. Lho kan anu, coba jenenge kuwi perane mau, nek mau ya tetep Totalitas. utuh. Nek mau ya Oh mau. ngono to Mbak. Piye dienggo pelajaran kowe kuwi nek sesuk do Fragmen. Oh. Kayane Gelem kudu demok-demokan. ya paling ora. Oh. Solikin piye solikin berarti tas no. Gelem aku. Ya pamundutan Tiwul Gunung Kidul nggih dipun pinangkani. Ini kok duet Mbak Elisa. Duet. Nggih. Kakunge sinten? Kakunge Mas Janu napa sinten? Mas Janu. Mas Janu. Janu. Apa ra Mas? Apa? Apal ya? Oke, Mas Dadi Janu. tengah Mas Janu. Ya. Digerubut. Iya. Ya gede-gede. Ya. Sampun. Mas Sampun Gede. Nona Persiwi. Terima kasih banyak. Nggih, sami-sami. Matur nuwun Bu Pras. Sami-sami Mbak Elisa. Matur nuwun Bu. Wis entuk templekan barang. Alhamdulillah Waduh. rezeki. Ngopo kok datang Alon, nyenggol? alon. Apa-apa sing nyenggol aku lah. Nek kowe Udah do gelundung. kene.
Nggih, menika tasih napa lanjut lakon? Napa, Pripun? Pak? Ujaning sih. Udang kuning. Oh, nggih. Udang kuning. Udang Ada kuning. ujaning sih. Ujaning sih. Heh? Pujaning sih dereng saged, Mak. Oh, nggih. Gantos napa, Pak? Kersane sing gayeng. Oh, nggih. Nggih. Lajeng nggih gulung-gulung. Ya mesowang sulan. Apa rek entuk 200 kok? Ayo yang gulung-gulung. Ya. Ayo Ten, yo. Niki kabeh sindene maju dinggo penutupan yo. Maju kabeh. Maju kabeh. Ben Rome. Nek ra sedeng yo sing papat dhuwur, sing ngisor pira ngono. Sedeng. Sesak mlebu sedeng. Sedeng. Ya sedeng ya. Sedeng-sedengake. Ayo monggo. Menika kitir sumiler jalan mboten. Kitir sumiler ya. Gamelannya piye, Mas? Urung. Oh iya. Lestari apa? Gelo wae gelo. Gelo. Iya. Gelo. Gelo sing di Gelo. gelo di nganu Mas, di apa kuwi jenenge jaranan iki ben iki jan bendo joget jaranan wedok iki ya. Lagu penutup ora apa-apa jaranan laliane kembangane banter-banter ora kuat ya. Monggo. Oh, lestari wae, Mbak. Lestari apa gelo? Piye Mas? Lestari napa gelo? Oh ya. Gelo. Aman. Gelo, yo. Nggih. Matur sembah nuwun. Keripik Matur pisang, sembah keripik nuwun. pisang, Cantik-cantik Mas Gading, semuanya. Sidedang, Wah, Waton jan Roto. gayeng tenan. Monggo mangangker malih. Nggih, menika sampun dipun aturaken. Nggih. Sedaya menika hiburan nek kekakean ya mboten prayogi. Nggih. Dados sisih utama niku nggih pakeliran nggih lakonipun Mas Gading. Nggih. Mengke saged dipun tutukaken wonten gara-gara hiburanipun. Nggih. Kula nyuwun Dipunaken. pamit kalian Mbak Tatin, mugi lancar anggenipun Amin, matur. ngeringkit Nggih, pokoke wajib. sepisan malih kagem keluarga Budarmi nggih, mugi tansah pinaringan sehat, Berkah. lancar rezeki. Mugi nek wonten mriku nggih sehat selalu, mboten enten alangan setunggal kinapa nggih. Kagem sedaya kemawon nyuwun ngapunten Mbak Bile wonten lepatipun. Nggih. Terus apa? Wes. Wes. Nggih. Nggih, kagem Mas Gading kalih Mas Geter sukses sampai tancep kaya Amin. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Mbak? Ayo iki nglanjutke apa jenengane lakone isih dawa. Iya, Pak, ayo tak dereke. Ayo, no. Dodone apa ya aku kok lali sik, tak eling-eling. Nah, wis. Ayo, no. Iya, Mbak. Enjing bidal kumuro saking jroning praja. Angku ingkang pala kaswa prabusananira lir surya wetalira saka ing calanidi rasa madangi jagat tumungo paning sapucaing ukir Parababang sumerat kening soroting surya mekolan gunung
As. Ayo. Aduh. Oh. Sik. Aduh. Aduh. Yo. Bro. Ayo. Driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kahanen sang nata mudha sang rerepa Kakang Durna pripun kabul kawusanane panjenengan wau badhe ngrumiyini lampah prapta wonten negari Ngamarta badhe matur utawi rembagan kaliyan anak Prabu Puntadewa. Banjur kula lan Kurawa mangdhawuhi supados sumusul. Lah saniki kula lan Kurawa sampun nusul sampun dumugi Ngamarta, lajeng pripun Kakang Durna?
niki wayah Mas Lesmana Mandra Kumara saestu kepengin dhaup kalian Dewi Karnawati putranipun Angger Ngawangga. Ning sranane temanten putri kudu dipaesi ngangge kuku Pancanaka. Pripun Kakang Durna? Werkudara purun menapa mboten? Dek Patih. Kula pun saged sapejagong kalian anak Prabu Puntadewa sing surasane badhe ngampil utawi nyuwun tulung kalian Werkudara supados purun maesi dhateng temanten putri ngangge kuku Pancanaka. Wong nyatane sing duwe nggih mung Werkudara. Lah nggih. Terus Angger Punta nglilali ngelilani menapa mboten? Lan Werkudara purun menapa mboten? Pinangka dados pitumbasane temanten putri. Nek jane Werkudara mesti purune. Wong nadan kados pundi Werkudara niku murid kula. Nanging niki malah wonten dadak ngleni jujul anusuli. Merga kedadak wonten sowane Petruk. Lho, Petruk kok sowan niku ajeng napa? Petrus dikongkon Janaka sing surasane. Janaka nggih ajeng dhawuhke anake nggih niku si Brantalaras. Mongko nggih ajeng didhawuhke kalih Karnawati putrane Angger Basukarna. Lah Petruk dikongkon Janaka supados nyuwun dhateng Werkudara purun dados sarana pitumbasaning temanten putri. Niku ra tegese ngriwuk kimpul bebarung sinang utawa nunggal karep to, Dik. Lah nggih, leres. Terus lajeng mestine dadi diya diniya padu kalih Petruk niki wau. Njur metu njaba iki, Dewate. Mang dawuh kalih Kurawa Petruk niki pun dadi pepalang. Kon bali nek ra gelem bali dipateni wae. Oh nggih. Kartomarma Swatama. Perpekana Petruk kon bali mulih nek ora gelem disirnake wae. Inggih, lenggah sekecoklo kendarate Petruk. Gumulung mangrempak Gurdha reka kiri Rananggono gawe gelar Oh Kilurah Petruk ngantos sumengklung anggen kula nenggo lan kula niku bingung Kilurah Petruk kok nganti dateng kula ya pancen aku ngejak kowe iki mestine tak jaluk gawemu. Merga iki mau sowan ngersane Sinuwun Ngamarta sejatine aku didhawuhi Ndara Arjuna sing surasane Ndara Janaka arep ndhawuhke putrane ya kuwi Ndara Brantalaras. Arep didhawuhke karo putri Ngawangga putrane Narpati Basukarna ya kuwi Dewi Karnawati. Ya nek jane mono Ndara Janaka karo Sinuwun Ngawangga wis padha sarembug supaya dhawuhing penganten. Nyuwun dipaesi nganggo kuku Pancanaka kagungane Ndara Werkudara. Lah mula aku terus didhawuhi sowan iki mau ning iki mau jebul Pendhita Durna ya wis rawuh ning Amarta
Mongko ya nunggal karep arep nyuwun supaya Ndara Werkudara kersa dadi bebanane temanteng. Seka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nah, iki mau dadi padu iki mau. Nggih. Lajeng kersanipun ki lurah nganti dateng kula wah, pait ra tanggap iki. Durna ki ning dipapan mesti ora tau pisah karo Sengkuni karo Kurawa barang kuwi. Tur mesti gawe geger lan iki Durna mesti gak dawuh karo Kurawa supaya ngajar karo aku. Nah, mula Anoman saiki tak jaluk gawemu pethukna Kurawa kae. Oh nggih. Yen mekaten ngesoke dawuh wis gage mangkat mengko aku ya melu ngewangi wis. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.